Dan ini, makatan katorakan kunju, Bapak Enggang Bajat, kunju Mas Gunawan Terah Mbak Samini, bagi mangi bagi usah kumpul lenggah, makatan satri pulang persan kawitan, kelembahan, juket kambiong, Marianom, jadi ini kalah jengakan juket serampat, sewate, sewatawis, sambun, paripurno. Kawiwitan pagelaran kunju, pedi pun Bapak Enggang Bajat, Bapak Enggang Kawokan, Bapak Enggang Hamukati, kunju Mas Gunawan, dan Sewu, kadirakan minang dawai pun katorakan Mas Cendi, angka tiga beribun Mas Heri, sekawan katorakan kunci Bapak Rasmin, Pak Rasmin, dan saya ngambil atur, Mas Gunawan, Mas Cendi, Mas Heri terhadap beribun Pak Rasmin, Hamangayu Bagyo, Lenggah Langkung Paryogi, Kawiwitan Pak Lerlangan Roksan diri akan nampi, Adicoro Sampur, Panghormatan, Lampahipun Sampur, Kadan Adicoro Langan Bekso, Rumampah, Kairing Ayak Gedok, nah, semoga. Rene Sarato
kanthi pangrumatan sampur kunjuk Bapak Kang Bajat Bangeng Kawokan kunjuk pripun Mas Gunawan kadherekan Mas Jendi kunjuk Mas Heri Pak Rasimin ugi ingkang sampun katuran sampur direaken pakdalan kawitan dicara langan beksa kasuwun dangane penggalih jengkar saking sasana paranggahan dari nggih lumampah wonten dicara langan beksan lampahipun penderek kairing metaraman tados tidik tidik. Ayo, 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 dua lele, katorakan kunjuk, sagung baru legah ikan sepon katoran campur. Kasundangan dimenggalih jengkaro saking sasono palenggahan lumampah wonten ati corolangan beksan. Kanthi hamiwiti mangli bagya panghormatan sampur kunjuk Bapak ingkang badhe Mas Gunawan lumampah sagung kadang. Ingkang sampun katerang sampur monggo tumuju wonten sasono ati corolangan beksan dereaken monggo. Terima kasih.